Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu pada berapa? Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Margini Keluarga Sederhana. Ki anu pemirsa yo, gambok tatake kayu. Usah kaya ora gune lek. Langsung suci mbek ae. Lah iki pemirsa duwi kawit mulai sekolah yo pemirsa nek muni iki umbah-umbah. Jadi yo ki mang mak yo tak ben, yo wis ndang mak iki kaya ngono pemirsa. Cuma ki kawit mulai sekolah ngantek saiki nek umbah-umbah ki durung bali pemirsa yo. Soalnya kan hawane yo mendung juga. Tak loloni mang iki mak gak umbah-umbah tapi anak wedok pengen ngumbahi klambine dhewe. Dadi tak jarno idep-idep karo bocahe kuwi latihan mandiri ngono ya pemirsa. Ben ngumbah gombale dhewe. Kok tumben ki mang pengen umbah-umbah kemungkinan dijak bature. Jadi mindon gawe pemirsa yo, pertama umbah-umbah, keduane kuwi karo bluron. Ketoke ngono, soale nganti saiki iki urung ono bali. Saya terus. Iya, kemang petok. Ning kan gini, sapa Mbak Nur? Ora roh, ora enek ning kono ning Nur kene susah. Berarti ning gone Mbah Marti paling yo. Wong kono ora enek. Ki mae apa sekalian goleki pemirsa soalnya. Kok apa langsung ning sawah iki? Harus mangan sik lah. Loh, apa gak balik awakmu? Kok balik-balik apa sih? Oh, rusak. Masya Allah, tak pikir ki mang bali mangan. Gambok obat suket. Iki pemirsa iki mak ape nusul duwi. Tak jujuk nang kaline Mbah Marti sik apa nggone Mbah Samin yo. Paling nggone Mbah Marti iki ketoke tapi. Tikus. Ini kali Karwan tentang Bali. Tuh. Oh yang aneh kali nih Mbah Marti pemirsa. Kok sepi? Ya Allah wi, kok suwe meneh mbah-mbah. Leren bluran we. Masya Allah, mbah-mbah kok kawit mulai sekolah ngantek. Apa asar? Ya Allah ya Robi. Sing mbok umbahi lho gombal piro? Bluran awakmu mesti ki mang. Malane seneng mbah-mbah ya. Baturem sapa emang? Aku, Sela, Ada, Naura, terus nambahin kalana-lana. Lagi mungkur ya. Wah, aku wis ket mangan mungkure. Ya Allah wi rupamu kaya Andam lah. Kurang bar gelasi. Dan mulai ke Dinteni kok munine mbah-mbah kok ora bali-bali. Ya Allah ya Robi wi. Hah? Delok aku gak roh nek dhuwur ki rusuh e wi. Mbok go bluran kaya ngono. Wah, kali ini bening pemirsa. Nek kali. enak ndik mang gak wis ket mang lho. Tapi mang aku leren golek kijing. Lah ndi kijinge? Mbok go apa? Gak roh. Astagfirullah, senenganmu ki kok kecek nduk. Isek cilik-cilik ngene kok. Kijing. Mulane ki seneng nang kali ya. Wah, rupamu ngantekan, Masya Allah. Ih, rupane. Aduh gua. Jane.
Alah, alah. Alah wes gak apa-apa. Wis ketemu. Tapi dhek bener pemirsa ning kali. Mbah-mbah tapi buluron dhisik karo golek bukur. Ya wis, mae pe mulih neh pemirsa soalnya urung rampung. Ya wis mae tak balik neh. Kuwi dungokno mae. Dagage. Kowe tak enti kan gak ndang mulih. Isek ngliyek dolanan tak beteti lho ya. Tenan, diben kok empakan. Iki wis pemirsa. Iki mae pe balik. Sing penting dekne ning kali tenan pemirsa. Heeh. Sana mangku kliap, liap. Lah wong nganti mulai sekolah kok ngantek cah mene, berarti ya bener ya bluron sik. Lah iya. Kok Aku iso? tapi keramas kei. Yo, sing resik. Coyo. Wis mae tak pulang dulu. Ya iki. Aja blurone lho wi. Kowe aja blurone. DGG mulai. Kok iso? Kepoteng. Padahal mendung iki peweteng pemirsa. Mulane mak iki meng gak sida mbah-mbah soalé kuwi mendunge peteng banget. Oh. Jadine aku prei mbah-mbahe. Malah dhek kecek. Heeh. Ya wis pemirsa, engko dilanjut tekan ngomah. Oh, paketan kuwi. Aku ora paket. Bayar. Oh, kepecer dele. Marneng mateng paling Oh. mateng. Ngidam ah. Mateng paling he. Ngidam we. Dan dasem ngono. Lah marneng. Guyon Mas, ngidam lambe. Iki dan-danan. Denane kan tuku ra aku iki serenteng cilik-cilik nggih. Tuku cilik-cilik niki tuku anak singkelan nggih enak. Gone lek mes. Pakete teko pemirsa. Lah dipikire lek mes kuwi pakete mae. Dadine aku muni ora. Iki yo paketmu, aku muni ngono. Jarene paket kok Mbak Rini. Dadine guyonan apa tak ndone nyidam ngono mae guyon ngono to. Sing pakete tukang pakete nggih Bu. Mboten Mas guyon-guyon terus ngono. Dadi ya ngono ki mau anak gemati karo wong tuwa ya pemirsa. Dadine pengene apa dikirimi dipaketno wis ora usah bayar karo Mas emang muni nek wis dibayari karo Mbak Rini. Dadi ya wis berhubung mae ki mau duit tak tinggal muleh. Dadi mae ya menggok ning gone lek mes sedelok mau. Terus iki wis balik neh. Iki ngantek saiki duwi urung muleh pemirsa. Ki mang lek mes jere usum entung pemirsa. Dadi ki mang lek mes ngaret karo golek entung pemirsa jere tapi gak ngerti nek golek kuwi ning endi. Wong soalé mae yo gak anu jere Pak Yanti mang jere ning bakalan kaya ngono. Adoh pemirsa. Dadi yo mak yo adoh kok marah yo lek terus mak ngono pemirsa. Dadi pantesan pemirsa statuse Mbak Nur kuwi kok yo golek entung. Mesti ana entung sapa sing pesen kok ngono pemirsa. Dadi engko seumpama lek mes nek budal meneh insyaallah pemirsa yo engko melu lek mes golek entung nek menawa insyaallah pemirsa. Wis sempak. Lambine sik sempak kan mbok gantung iki. Pas sing ket nang.
Ngantekan ape garing apa ora kowe engko. Dikebatno. Alah, alah ger lewane. Ya iku asile lewane umbah-umbah. Wis tak jarno kowe ape piyene. Rawel. Wis. Masakan penak piye wong umbah-umbah. Padumu ape bluron atek-anek ae. Aja mbok olor ngono to wi, carane gantungane dilebokno menjero. Ger. Itu aneh. Dikebatno. Golek entung wi. Diblesno terus carane diblesno terus ngantek tok jero ngantek gantungane klebu. Lagi dienggokno. Mulane nek dikandani mak iki dienggo Cantolane ya aja delokno mlebu menjero lho, Nduk. Jero terus aku juga ditokno ngene. Lak wis tak penging. Wis tak penging. Ngeyel lewane. Mbah aku. Gak mulai-mulai. Nunggu wis bener ngono kuwi. Balik banget sih kok balik gak buku. Sisiran. Apa neh? Astagfirullah. Ini lho pemirsa, lagi mulai mbah ape dolan jalan ya dadi apa. Jajal ning omah wi. Apa sih ndak inget-ingeti?
Mbah arep endi kuwi karo Sinta. Wis pokoke Dwi saiki iki nang omah gak kerasan pemirsa. Dadi yo metu terus. Tapi ya alhamdulillah pemirsa gak lali karo tugase. Biasane apa kuwi jenenge ngisi kendi, isa-isa. Ya pokoke sing diwarai mae ya intine nek metu ki wis dilaksanakno dhisik kaya ngono pemirsa. Ya pemirsa cukup sakmenae videone mak iki mau ya. Golek duwi ora mulai-mulai dadi nenek salah omong tinggal aku perbuatan keluargane Malekini Family. Malekini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsane Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir kok banyu kali. Agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.